Rina Ongkekane elok wis mung sliramu tanah liya oh iya wale Wah, sing mubeng ki Eka. ya genep ngene prayaku tengeng mulih-mulih Eka tengeng kok. tak tresnani Oh. Alah alah. Pasian. Duh. Allah. Kaya kodoke lho. sik to sik anu mbok Ya apa? Sik, aku yo ben ketok ngaku ora patek dhuwur kene sanu banget di Roman ramane kowe ora iso mangku aku yo aku sing mangku Nah, kuwi piye carane? tanah Eh. liya Alah, iki to kok iso ngapi kok iso Roman kok boleh tenanan ngono lho. iki tenanan Oh, iya. iki kaya Alah. Tak kiroi serampat iki sampean arep joget lho Mas Ucep. lah sing metu niki Ya, jadi pengen terus jogetmu. Selamat malam Mbak Eka. nggih selamat malam biung Mbak Yulimbo Oh, dan akhirnya bertemu lagi. Belum lama kan kita bertemu. nggih pangestunipun ketemu wonten ning Sugiyan Iya, wagian. Wageyan Ngawi nalika semono saiki ketemu nang kene. Sehat ta? pangestunipun Oh, Mas Ucep, Mbak Eka melaku seneng, seneng melaku, tak job terus. Ora mergo Mbak Eka nek karo aku lahir batin, ora ngaran-ngarani. Lagi melu pisan kok ngaran-ngarani kan ya ora patut. Lah nggih to iki mosok cah cilik ngene yo ngarani. Mosok cah cilik wis ngerti dhuwit iki. aku ora ngarani Lah piye? lha guru aku ya padha ae ora takok kono pira ngono ya aku wis meneng ae lho Lah yo cah cilik mbok dikek pira-pira manut. aku ya manut to arep dienggo apa to? lah iya Paling nggo tuku popok to? aku ora ngompol lho Kak Ora lho. Ora mosok ora Aku apa ora cah ngompol. cilik kok ngene paling nggih tuku susu karo popok. iki kok terus ngelokke aku cilik iki dedekmu iki sepira Lah cen bengine dalu iki awake dhewe iki diundang duo deke, Apa duwe? Apa wi? duo gendul. Jangan luar biasa. Niki penontonnya hebat sekali Mbak Eka. Luar biasa wonten ing Sugiyan. Dewi kula nggih sampun sowan wonten ing kerajaan. Oh, umuk Mas Uncep, umuk pamer. Lho kok umuk piye ta? Ya ngetok-ngetokke ning kerajaan wong ya ora karo aku kok mbok ketok-ketokke. Seri aku. Wis alae ra melu ora nusul. Ya ora ditanggap. Ngono ngeyel pemenang yo DPC. Ah iya. Ah Mbak Eka, Dalam. sampean aja kalah karo Mas Uncep. Pripun to? Mau Mas Uncep tampil tuh ada parian. Mau Mbak Tatin bareng kan kelewat aku. Parian sih ya, sampean. Lho kula parian. Iya no. Kagem Warga masyarakat Wagian. Wagian. Ya, yuk. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ki lek apik engko yo dipangestoni. Heeh. Upama disawer karo Bu Camat. Ah, oh, Bu Camat tasih nenggah? Lah tasih lenggah. Alhamdulillah Bu Camat Sri Sulistiyorini sarjana ekonomi magister manajemen. Apal aku asmane. Nah, nggih. dek wapal temen to Pinter padake dagelan cek-cek. yo iya aku pintere iso dadi dalang Sik ta. Ya. Parian, ayo Mbak Yu. Parian kagem keluarga ageng kewagian. Ya. Menyang Sleman. Heeh. Kok tuku ketan. Cakep. Keluarga ageng kewagian tansah kebaing kamulyan. Allahumma amin. amin Allahumma amin Mbak Eka iki. Mlaku-mlaku. Oh isih, yo ayo terus. Nggih. Ya. Mlaku-mlaku ora kathokan. Alah. Sapa kuwi sapa? mlaku-mlaku ra katukan Kan jarian sinden apa nganggo kathok?
Padakne Mbak Tatin ndengi ditanggap ning Boyolali Piye? nganggo training tulisane SMP Negeri 1 Bantul iki. Mbak Tatin. Piye? Iki Bantul iki ndek sapa? Bantul ngene lho. Kudu Mau endi ta? Kulon Progo kok. Lah ya malah Mbak Tatin bari nggo katoke sapa? Katoke bojone ya. Ning Bantul ya. Lah kan anu penukaran siswa to. Nah, iya. Kate cah Kulon Progo nganggo wong Bantul iki katoke sopire mbok nggo barang kuwi. Poke, ketoke iki katokmu ya, Mas. Ora mungkin. Aku nganggo katok iki. Ora mungkin katokku dienggo kene sedeng yo. Hei, iya Lah Dek. pragun nyelempit kok. Kandhane iki malah dienggo renang kok. Lah kowe kene gambare reok to. Ngono. Ayo ngomong. Mlaku-mlaku piye ra katokan? Laku-laku ora katokan. Terus Mugi slamet rahayu kebaing kawilujengan. amin, amin ya robbal. Mbak Tatin parian dong, jangan mau kalah dengan Mbak Eka. Ayo. Tarian. Le parian piye? Ya, Terserah kagem warga pagian. Yo bagian. ngandani. Oke. Aja, kowe aja wani-wani karo Mbak Tatin dingkremi netes kowe engko. Ora Mbak Tatin menungso apa babonan pitik. Lho tegese Mbak Tatin iki nek wis kadung nesu, awakmu iso pecah. Emangnya kowe duwe endok nek tak engkremi netes? Duwe. Endi? Cilik ah. Apa endok cecak? Gak Apa? emprit. Empret. Kok ndek ujare ndokmu ndok gemak. Rupane lorek. Apa? Sida ora pariane. Ayo parian yo. Arep wayangan. Heeh. Ning ndi? Wayangan. Wong iki parian kok nang ndi? Mbak yo, hati-hati Mbak Eka. Ora mung Mas Uncek sampeyan digetak sampeyan. Ya iya aku. Arep wayangan. Heeh. Lali sangune. Lah, terus? Kagem marga kewagian. Mugi lancar rezekine. Amin. Allahumma amin. Piye-piye? Baleni sing cetha. Piye-piye? Enek musike. Nek musike. Piye? Amin. Allahumma amin. Kok apik. Yo, kok iso apik ngono lho. Kok iso? Tating ndentang tek ding. Alah. Ndentang tek ding. Ndang kintung cerep. Padha bonekane kok ngudang. Lah iya gini padha. Nek kowe lah, napakmu mau lak ceper. Ya. Nek paling aku lah Mbak Tatin big is beautiful. Heeh. Apa wis? Sembodo. Dadi yo lemu tapi cantik. Ah. Nek aku kan little body. Apa wi? Cilik gatel. Kuwi cangkrimane Pakku ndek cilik. Little Bondi. Oh, apal aku. Tak ukure. Mini, Kaya lelas mini kecil. Ngono aku mak krenyes-krenyes ngono ae. Yo iki ana layang tak wacane sik ya. Ngatur kagem Pak Dalang Catur Nugroho nyon lagu Indonesiaku karya Ki Sukron Suwondo ingkang angka kalih Kabutan Tresna saking kula Sri Yono Group dan segenap panitia maringi 100.000 rupiah ya. Terus katur Mas Dalang Ki Catur Nugroho nyon lagu Podang Kuning. Oh iki maringi bebungah 300.000 rupiah matur sembah nuwun lemah teles Gusti Allah sing Bales. lemah garing Gusti Allah sing Peparing. kowe duwe ra apa nih? Lemah jeblok. Heeh. Nggo neplok kowe. Oh, cah jelekit tembungmu. Oh, iya. Oke, diaturke sing pundi riyen Mbak Yu? Ingkang pundirian. Podang kuning ya? Sing 300. Oh iya. Sing 300 podang kuning. Iya. Iki sing bawani Mbak Tatin dulu. Iya. Nah, oke. Iki aku tetep nang isor ngene to. Pun manut. Mangatur dhewe, Gak Mbak. apa-apa. Anu ya, Mbak Tatin malah kaya guru PAUD. Lah iki muridnya to. Iya. Anak-anak. Ibu guru. Kowe anak diceluk anak-anak. Berarti kayak ibumu. Jaluk omi. Piye? Guru PAUD kok jaluk mie. Apa menyediani kanggo muridnya nek ya ora masalah.
Oh iya. Ana nek ngene ngemik aku ora entek kabeh. Dadi krok. Mie putih. Lah ya mimikku dadi entek. Mie putih. Lah ya mimik putih. Nang arep mimik apa? Nggonmu. Lah ya mie putih udah Mbak Tatin. Lah apa nek putih? Mbak Tatin ora nggo mie. Kuwi ngono sing digawa dudu mie. Dispenser. Yo diaturke podang kuning. Ya. Nadyan wujud temong paksi Suarane ajek apik ya Mas Unjek. Nggih sae, yayune ayu, suarane apik. Awakmu piye, Lek? Hah? Mau ndek bojo kaya Mbak Tatin? Oh, tak dol. kok didol. Bojo kok iso didol? Dol suarane lho. Berkarya dalam sesindelan Nah, ape ngono. suarane apik. Ana aku ya wegah dadi bojone iki ya. Ngapa to? Malah gur ngriseni, gur keri. Alah. Lah kok semene lho, aku sakmene masa ya bojone iki anak-anak apa? Anak-anak kirik. Iki nek nggo lunga malah apik. Lah di Ora usah dadak numpake apa, cemplung e tas. Dadi mlaku ngene Mbak Tatin tindak pundi ajeng buat batang kan ngono. Menungso apa? Kan mlaku-mlaku karo awakmu karo buat batang. Duk, bar kalau aku batak. Lah kek batang kok Kudu. Kudu ya wis kok. kok nesu. Ya nesu berarti badak. Nah iya, cah cilik nesu ora modot-modot engko. Aku barang ki, Lah ora nesu ya ora modot ya apa? masa ora modot Lek? Ora. Maka Yo. Bu. Halo, Asman. Ngopo? Iki ngopo dadak buka kenekku lho. Ora aku ndelok kainmu bis kapi lho apik aku share. Apik ya anyar ketok spesial ning kene ketok. Nganyar kuwi. Malah jeditnya ya. Halo, Asmanis nang Arek bales. Rawani. Bales to. Bales so. Mboten mantun. Ngono apa lho? Lah kono biak kene karo demok. Lah nek ngono Lah aku kene kok demok ya kadasen tanganku. Lha kok kira kene iki ngetokke tayang. Kok iso kadasen. Malah Apa lho kawe? Wani. aja tukaran to ya. Aku seneng ngono lho. Seneng-seneng. Nek kene rawani bales. Wani ini apa? Ini, Yo. ini. Gitu. Jajal. Yo. Ya tak ngene. Oh. Jajal jijilat lho. Wong iki. Kene wani. Wani apa? Oh. Kene. Ayo, jajal cepet. Aja. Jane wani, Pak. Lah piye to? Tanganku ora cukup. Ngambil astone jenengan. Lah nyata ayo. Ah, kono nyat. Dalange semaguh lah. Ya. Semaku. Kene ya kemronggo kok. Ayo. Kene ngenteni ditawani ayo. Basa semaguk aku ya ora ro. Semaguh ora ngerti to? Gak dong. Nek dikon langsung gercepil. Semaguh. Semaguh. Oh semaguh, tak kira semaguk. Ngertiku semogok. Semoga. Kupinge. Ya tutuke sik. Ayo. Kula terus to niki Mas. Yo sampean sik. Was winggane kula goleki si podang jana
Ya. Kaget. Ya Allah, kaget aku. Kowe kaget ora, Lek? Kaget iki. Yo kaget. Kowe Jenengan, hah? Kowe kaget. Kaget. Jane Jenengan budek kok kaget. enek sindane Mas Catur budek, aku dengi 2 minggu budek malah aman. Lah mane. Bang mekar nagih rumahku aku ora krungu. Balik neh akhir tangku selamat. Dadi ra sida setoran. Malah aman dadi wong budek iki. Kok iso lho. Ora bakal timbali Gusti kok ora krungu to. Awet urip. Dadi balik Gusti Allah ra krungu awet urip ning alam donya. Heeh, mergo ora krungu Kuwi diundang. mergo budak. Mergo budek. Ayo. Alah. Ayo. Dadi awet tenan. Awet ayo. Dadi sok ben ki nek pancane dhewe ngono nil-nil. Nek nggonku ki sinden iki ra kena budek. Nek yoga oleh budek. Lah apa kok iso? Jenengan netroe pengging kowe. Yoga pengging kae. Ora, aku ngurung nek sinden ora oleh budek, nek yoga budek oleh. Aku ora ndemok sapa-sapa kok. Lah nek ewadene krasa ya ben to ayo. Lah ngapa kok dadak dibedake antara sinden karo wiyaga? Lah soalnya sebacut rombongan. Rombongan ya nek iso ya aja budek kabeh ngono Ora. kok nek wiyaga entuk nek sinden ra entuk. Budek ra. Ora. Mengkeret iya ya. Iki Yo. tetep lah. Sampean seneh. Jenengan terus. Wis arep rampung. Kok Mbak Eka ki nek jatahe Oh dhewe. yes ya. Jatahku kok nek wis kuwi. Alah, alah. Alah, wis rampung. Lah, Ibu bunga henga. kok jene. Kene. Lah apa to? Kok mau wedaan Nah. medaan merek apa? Pedaan kaya Mbak Tatin ki lho cantik. Iya. Arek putih bersih. Lah kuwi wedaan kok malah kelawu kaya ngono kuwi? Aku biasane pon Lah iki mesti nggo apa? kliwon. Wedek apa kliwon? Kelewat no. Jejer kene iki ya. Wis kaya anak tangga. Nek Mbak Tatin tengah. Aku kene wae. Lah terus Wis sing tengah. Kaya apa? Yo. pancuran kapit sendang. Wah. Nek Pancuran. nek sene kaya iklan-iklan kae. Kaya keluarga berencana. Wah. 2 anak cukup. Lagi setugel anak cukup. Setugele ora tutuk kok. Lah gak Setelon. oke iki setugel ae. Ya. Manise. Iku aku yang gumun masa ya ono semene ya. Iya lho, iki lho apik ngene iki. Lah kan alam donya iki komplit to, nggo Komplit. genep-genep. Engko karo Pak Sumadi wis ra entuk mulih. Lah ngapa? Alhamdulillah. Kan tunggu percontohan souvenir. Duh. Tak kira kon menghibur Pak Sumadi. Percontohan kan apik to Le, enek percontohan kayak kok Petro, Gareng lagi kan jenengan diabadikan Mas Uncek dalam bentuk souvenir. Nggo gantungan kunci. Miniatur. Tapi ndas tok. Alah. Wis semono. Ayo. Sing apiki ndas-dasane kok. Liyane Sing elek ya gur jagrake lho. Dasane ya lumayan jane. Ah, ya umum jane. Umum. Tapi ganteng kok Lek cowok kene. Tak foto. Pose sik. Manis. Oh. salah polahe. Manis. Sik. Alah. Manis sik kok terwelu kek. Ere. Yo. Nyanding bisa dadi tombo Boleh. Cakepan kaya Mbak Tatin iki. Piye? Ndek ngilehmu marai dadi ombo. Dadi tombo sing bener. Lah ya aku kleru ngrungokke kaset kae lho. Cakepan Krungu dadi ombo. Dadi tombo. Tombo. nggone sapa sing ombo? Mbak Tatin. Kaya ngerti-ngerti ndek. Nggon kaset ki lho, nggon kaset. Oh, krungumu ya Mbak Tatin pas nembang mbok kira dadi ombo. Iki diaturke lelagon Podang Kuning. Nggih. Ngiras pantes lagu menika kula kentun kangge Pak Damar Sasongko saka Karanggede. Ya.
Spesial ugi kangge Pak Damar Sasongko, Pak Prijono saka Musuk lan sedaya penggemar Nugroho Laras. Ya, yo diaturke podang kuning iki supaya afdol Mbak Eka sing ngendangi coba. Nah. Niki Mbak Tatin kan nyekar, Mbak Eka ngendang. lah niki napa? Nah, aku ya monggo patut-patut ngono ae ta. Ya kene. Kowe nggo ambon-ambon. Kok kaya Kowe walang sange. Wangi kowe iki disenengi karo wong. kamu yang menjoget Kok ya. ngendang? Ya. Kowe kok. Nggih. Kowe iki yo, Kang. Oh iya lek. Nah, Nah, yo. Cepake adae. Ya. buat jaipong po ciblon yo. Ya ciblon ta lek. Ciblon to ya masa Mbak Eka moko jaipong. Wong nek biasane jaipong kuwi kae Gunawan lak ya wis nganggo kathok, aku ora kathokan. Waduh isis lho. Lah ya jarian ket mau kok. Iya. Sudan kon kathokan ae. Masa ya ora nggo kathok to kowe? Lho. Jerone ora nggo. Lah mau apa ora bareng? Nganggo kathok cilik ora kowe? Ora kathok ya gurung ngapret. Kok malah mulane nganggo jarik ya sing aman ngono ya. Aja. Nah, dicek sih. Dites Mas Uncek dites. Tak. Otak. Ya. Nah, dikeplak sing kon ramuni lho. Plung. Tak plung. Oh kendang kok plung-plung. Tung. Oh. Tak tung jare. Nah, ono kok plung-plung ki kaya swara apa plung? Plunglap. Dagelane ra entuk guyu. Ayo. Wong ora entuk guyu ya. Sampeyan menghibur bedong guyu mangguyu dhewe. Ayo. Wong ya sekali-sekali guyu kok. Wong guyu kok dilarang. Ayo. Kok apa-apa dilarang iki opo? Aku sesuk mumet to. Lah apa-apa dilarang. Ayo. Nyanyi kena royalti. Ya wong urip iki pancene ning aturan, nek pengen ra ning aturan aja urip. Apa-apa kok dipajeki. Hati-hati lho we. Apa? Kowe ku ngentut pajek lho Yan. Oh, tak. Mulane empeten terus gen iso mekar ngene lho. Ambok kowe le ngempet ben mekar. Aku tak kabur. Malah kaya bangkong kok. Le ngetes wis, le ngetes. Lah melen apa mpun? Ya wis lho. Dites. Tuk blang. Apa? Tung blang. Tuk piye? Nah, Pinter, sarjana seni kok. tong dudu black. Black dudu tong. Pak Bambang. Tuku gedang Ning ndi? pasar. Malah jagongan. Kok takon? Lah ngendi kok kuwi lho. Gedange tugel-tugel. Apa kuwi? Kok tambahi apa kuwi? Jeglok lah tugel. Oh, tugel Mergo tiba. Jan elok nggih. Elok pinter, Lah pinter. nggih. Isin. Anu, ana meneh. Apa? Pak Bambang cukur rambut. Alah iki wis. Nanti lah dicukur butak ora rambutnya. Ayo. Kowe ngedang apa Ora ngantek melicat kabeh cukur terus ya ya. Rambut. Rambut Iki ya kan. rambut ning nggon rambut jempol. Alah. Mak teratap aku. Rambut kan gak dhuwur tok. Oh Mas. iya. Rambut dhuwur kan rekmo. Iya. Alis, Ha, ana ha. idep, ana kumis. Kumis jenggot. Mudun meneh. Jenggot Mudun meneh ana apa kuwi? simbar. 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 Mudun meneh. Alah. Apa? Apa kuwi? Aku lali rong sinau. Apa ki? Ora mlebu pas pelajaran kuwi. Ya, Ayo. kuwi. Yo diaturke podang kuning ya. Nggih. Ya, Mbak Tatin sing nembang, Mbak Eka ngendang. Ngendang. Wis sampean wis sak senengmu lah arep ngopo isohmu ngopo ngono. Aku sing nanggap. Gayamu sing nanggap. Wong ngene yo Nanggap. melu kok. Melu to. Sombong. Ayo. Yo diaturke podang kuning. Monggo Mbak Tatin. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran golek sing tak sayang.
biasa. Joget kaya apik to, Lek. Apik ya. Tapi aku rong-rong lek joget. Coba. Jajal tak delok ta. Arep mbok tes neh iki. Ora tes aku ndelok lem Nonton joget ngono aja, kok Mbok. apik. Kowe arep Karo nonton. jam-jaman yo pas. Kowe arep nonton ngono to? Iya. Nanggapo dhewe. Mosok koncone arep ndelok nah. Oh, ya lo hitung Kita kan men to. teman toh, sahabat. Kita kan sahabat kental. Saking kentalnya kaya umbel kita kan. Lah wong. Sing piye? Joget tak dilite lho kok iso. Dilit ya. Kuwi lho arep dikendangi. Sedi. Kamu ini ta. Piye iki? Piye kaya mau lho. Lah Kodangku iya. Mbak Tatin mau apik jam-jamane pas kok. Lah iya kowe kono kuwi lho aku kan manut Mau kono. apik lho coba. Jajal pisan Sing kan. woyo-woyo mau lho. Ya. Nah. Ya tapi kaya gur muni mak plek-plek ngono tak. Lah cilik kok. Yang gede ya plok-plok kok. Alah. Asosiasine iki terus. Asosiasi nek kan cilik ya mak plek-plek konten to, Pak. Gede. Plok-plok. iya. Kaya ngampleng kae sithik kan plek-plek ngono. Oh iya iya. Sampun Mas satu. Sampun luar Oke, biasa. Terima Oke kasih. oke. Terima kasih Mas dosen. Oke sami-sami. Yo saiki ngaturke lagu meneh. Lagune Jatahe Mbak Eka Gentino. Nah, kok Mbak Tatin ngendang genti. Mbak Tatin ngendang genti ya. Mbak, ngendang. Aku isone ngedoli, Mas. Lah, Kowe dengi ngedram barang no. ngedram. Oh nek rentok pembeduk nanu ngekon Mbak Tatin ya. Kan ngedram sepel karo bojone. Wah saking semangate Heeh. ndase bojone tabuh. Tak tabuh tenan lho kowe. Ora kok. Mbak Eka niki napa? Suruh nembang apa? Pun monggo request-e dereng cocok dingge Mbak Eka kok soalnya. Mau enten saking Pak Widodo kali kotes. Hah, apa? Nyosake napa uler kambang. Ular kambang. Iya. Masuk Pak ora. Widodo Widodo Klaten kali kotes. kali Ah. kotes. Uler kambang. Uler Sampun kambang. titip sawer dumateng kula. 200.000 rupiah. Titip sampean. Iya. Wah, ya wis aturno dhewe. Titip kowe tekon maringke sapa? Tinggo sapa? Dinggo aki. Aku. Aku agi yo. Setrum kowe kok malah. Masa iya kula kan ngatur uler kambang dhewe ngono. Ora nek gamelane apa Yo piye. yo nganggo yo nganggo. Kowe kok tak bagi sithik. Ya. Selawe. Alah yo ku tambah sithik ya ora. Ya Dik. Karo kanca dhewe. Wah iya. Tak nambi 3-5. Ya oke. Sepenting ngucap Mosok aja. enek tumen sinden nek permintaan diringi karaoke. Karaoke seneng aku. Neng saiki. Dalang ae senengan karaoke. Apa? Nang endi? Enggak melu to. Ya bareng bayang aku kan ben pengalaman ngono lho. Ben pengalaman. Iki saestu diaturke ular kambang. Lah nggih, nderek napa? Yes monggo yo derek. Katimbang diutang Pak Widodo. Ah, Iki ya. aturke. Ular kambang mengke goro-goro nggih mboten menapa. Niku Ya. lagu sing sigrak-sigrak. Ya ular kambangnya mengke gara-gara Mas Ujak. Oh ngaten. Oke. Oh. Upama dhewe utang, ya kono sing utang kudu aku kok. Ayo. Lah engko ular kekete selak mengkeret kok. Diaturke sing rada giyak sih Mbak Yu. Nderek yo. Ya, sing sampean rada semangat napa wis derek yo. Apa ya, Mbak? Waktuku kecil aku Wow. Slagenan. Ya. Nggih. ya. Mawi bawa napa mboten? Bawa no, sampean ya kudu bawa no. Nggih. Tetep Pelok ora apa slendro? pelok genti mau wis slendro. Pelok. Ya. Pelok 6 napa barang? 6 6 6. Oh 6. Hmm. 6 5 napa bem? 6 6 6 6. 6 sing 6 6. Nyamat nyamat. Nyaman. Ya. Kowe iki suwe-suwe kaya entit to, Pak. Ya piye? Gur takok. Aku nek ora pas. Loh, Mbak Tatin iso penak men posisine. Lah Lah apa? nunggu kono kok gentenan gilirane. Kowe linggo ah. Aja lungguh. Aja lungguh ngadeg karo lungguh padha ae kok. Nah coba lungguh. Arek mudun ngendi? Iki nek boncengan ngono sing dicekeli apane ya? Dase. Dasi sing ngendi ta das? Iya. Oh. Kira iki ndas ta, Mas? Lah rumasane opo? Kira tolo. Tolo. Lagu kae lho Mas Ucap. Yo. Pelok 6 nggih. Ya. Wah. Bingung deh, bingung. Setane wis entuk. Nggih. Oh nggih, anu pangkurina sama. Oh ya, oke. Cocok.
Apik iki. Apik Kak suaramu Kak. Apik apa lagi ambekan ngono kok iso Oh lagi ambekan toh. ambekan. Ambekane apik lho. Apa meneh ngentut. Alah. Aku nek ngentut ora muni kok. Ning Ning Mam. Wis ngono kanca-kanca semaput. Yo. Nggih. Rina sayaka rasa wah nyolong kethek tenan. Nyolong petek. Tek kok ketek. Oh iya nyolong kethek. ketheki hewan sing anu kuwi lho. Apa? Sing apa? Kethek ya. Lah ya apa kethek? Kan lho kaya yo paling paribasan liyane yo bathok bolu isi Madu. kok endut, isi madu ngono-ngono kae lho. Piye terusan? Mbuh. Karo sarasane ngati. Jengkok manja. Mau kalah karo Mbak Tatin. Nggih. Perwakilan Sragen vs perwakilan Kulon Progo. Nggih. Ini nek nembang lambene ngisor karo dicokot. lambene. Aku ya ora gelem kalah ngisor dhuwur tak cokot bareng. Enggak lah terus kepiye lho? Cari nyuwara kepiye kok wis dhuwur dicokot bareng. Ben manis. Jajal lah dicokot kabeh muni ya. Oh iya angel. Anggitku ben saya. Ya sing nyokot ben aku ae. Nah. Aja ngono to lek tur. Weh sapa ae? Kowe nek ketularan Sopo? Mas Catur karepku kok lek. Wah, Mas Catur. ah. Emane rung dibojo lho emane. Napa dereng? Durung. Anu wis lulus urung to, Kak? Wis to aku lulus. Wis lulus Kuliah. anu. Apa ya kuliah apa kira PAUD? Oh tak kira lulus SD. Sakmene SD to. Heeh. TK besar. Wis lulus to. Wis. Wis, aku teko. Rabi. Seleramu sing kaya ngopo? Kaya Umpamane itu jodoh no, Heeh. seleramu sing kaya ngopo? Ya, Pengen te bojo. sing gede dhuwur to. Gede dhuwur, terus Ben iso memperbaiki keturunan. gede dhuwur, bagus, Ya. sugih. Ya sugih ora iki nek digoleki to, Le. Wah, kita almarhum kita. Jan sak karep. Iya, iki aja Apa terus berharap kowe terus aku karo kowe ngono. Ora wagah. Terus anak-anak apa? Sak karo botol kowe. aku wae iki lho anak-anak karo kowe. Anak terus nek ngedusi piye? Yo ngene lho. Coba. Umpamane anak awet Heeh. dhewe. Ayo adus pura. Ayo. Nah aku yang langsung tak cemplungke baskom tak kopyok ae kok. Ya. Wong anak kok gur sakmono nek ndase apa ora? Ya anak apa wortel kopiok. Awas. Nah, yo. Kapan sumandeng sisihku. Rino Ongkekane. Elok wis. wong kek aneh bojomu ya ngene iki. Gak lurus ae. Lah diongkek mal ucol. Kowe yang di bojo ta? Alhamdulillah Mbak Empun. Bojone ya ngene. Kirik. Maksudnya iki bojone ya dhuwur apa ndek ngono lho. Alhamdulillah dhuwur Mbak. Kaya aku kok. Nggih. Terus piye? Terus apane? Anak-anak. Ya alhamdulillah pun kalih. Jane telu ning siji rene ndase. Alah. Korane ndase. Maksudnya iki tenanan bojone. Tenanan. Ini Pun bojomu mbok kon priksa ngono.
Lah nyapa kok Nek brek? mripate katarak bareng ngono bojone kaya ngene. Nek katarake ora kok nggih mah rada owah bojone kok gelem. Nggih mboten kae ciri khas wanita solehah iki Oh. bojoku kae. Pengen Santun ya Lek. Nah, pengen mlebu swarga iki kaya bojoku kae. Piye, Lek? Ngopeni anak terani ayah. Potrani ya, Bang. Oh, dianiaya terus aku. Sabar ya Lek ya. Inallah masabirin kaya Lek. Artine Sekali merdeka. Wudu kuwi. Innallaha ma'asabirin. Yang artinya Orang sabar itu kekasih Allah. Oh iya muga-muga wendang ditimbali ya Lek. Ben apa? Lah jare kekasih. Ditimbali anu tanggapan maksudnya Lek. Oh, tak Gua arti balik. Berarti kan kasih Gusti Allah ki ning awakmu tenanan, Nanti awakmu balik. lare sehat ngono lho. Halah dongamu ra ngono kan. Alah kaya ya. Aku gendang kono-kono to. Ngeplak kaya loro-loro e gur mak plek ngono kok ngeplak lho. Mojo kene. Lah ngendi? Ya. Juru tawa wae rumah sakwa. Yo. Yen wasrina henggaratri kang katulu mong Dirayu sampeyan iki. Dhisik ono malah. Interaksi ngono lho. aku yen kene-kene kancane enek Yo, tremos dirayu. Den wong loro ki enek ereksi ngono lho. Interaksi. reaksi Interaksi yo. Lah aku mau muni apa? Ereksi. Mau muni apa? Ereksi. Ora, kuwi kowe dhewe le muni lho. Yo. tremos kusumo Waduh. mong sliraimu Alah. Mong seliramu. kan kowe ra nderai lah omongan piye Iki rai lho. Ora ndirai iki sing raup piye? ayo sliraimu mong sliramu tano liya Hah? Oh iya wale. Wah, sing mubeng ki Eka. lah ya genep ngene prayaku tengeng mulih-mulih Ayo, Eka tengeng lho. tak tresnani Oh. Alah alah. Pasian. Duh. Allah. Kaya kodoke lho. Sik to. Sik nganu mbok. Nyapa? Sik, aku yo ben ketok ngaku ora patek dhuwur. Kene sanu bangen. Di Roman ku pamane kowe ora iso mangku aku yo aku sing mangku. Nah, kuwi piye carane? Tano Eh. liya. Alah, Ngapi to kok iso ngapi to kok iso Roman kok. boleh tenanan ngono lho. Iki ki tenanan Oh, iya. iki kaya Nek alah. Ketake bendinane ya ngono kuwi. Dulu sing api. Lho, Kok kok rapi tuh diperiksani wong akeh kok. Sing ora nek getane blas lho. Luno. di Roman malah kok purutan. Bendinane Tapi ya guru yo ngono. penak. Wangetan. Anakku kram tau. Pupuku kemau mbok ngene kaya refleksi. Oh. Refleksi. Kayak pijet ngene ta. Jat refleksi. Nah, iya. Refleks, pijet refleks. Iki asli bokong nek. Asli kok. Rumasane Sugana to. Ki asli. Nggonmu asli apa ora? Ya asli. Mbak. Ora. Tak tresnani lair batin. Sampun. Sampun. Oh, wis. Wis toh? Sayang. Ya wis apa kira? Ki ora krasa. Kowe cilik kok. Lagune apa, Mbak Yu? Napa ninggal katesan? Oh iya, oke, Nah. siap. Ya. Langsung digarap kendang miring. Ya. Nggih, manut. Ya. Mangga. Mas Unceng joget aja. Serang Nugroho Laras. Oke. Joget no. Ayo. Ya Mbak Tatin ngancani joget ya ora apa-apa ya. Manuta Mbak Wis Tatin. kaya ngeterke anake njiko rapot ke lho. Nak TK. Ngono iki sampean apa ya serik nek diarani ngono ki Mas Unceng? Sinten? Sampean. Mboten, apa serik.
Kuwi sing nek mendeliki aku. Mendeliki piye nang mataku ngene. Oh sing nek iki Mbak Eka kok mendeliki aku lho. Lah mataku ngene sok mendelik. Ya, Piye? Pancen gawat kok. Piye? Mata apa? mataku. Berarti matamu ngono kuwi, Pak. Alah alah. Lek matamu. Matamu dhewe. Ya Mbak Tatim ki Mas yo piye ki lek uncek tetep seniorku. Ya. Jadi aku ra entuk ngomong apa kasar karo kene kudu. Ora ono. Ora kok ngelokke lek uncek kok matamu. Ora entuk. Ora entuk. Lek uncek matane ora entuk. Ora entuk. Oh, aja Lek berarti. uncek hati-hati matamu ora entuk. Malah mbok bulan balene kuwi Rang. Iki cah cilik-cilik nang pati tiru. Ayo. Ayo ra entuk nek karo sing luwih tuwa ngono kuwi ra entuk. Ayo. Yuk ninggal katresnan. Yuk dados. Disusul baik. Bisul bae sapa? Mbak Tati. Iki sinten? Baik, Mbak Tati. Asmane iki sinten, Pak? Pak Supar. Pak Supar. Supar. Badhe joget bareng. Nggih, sing tertib nggih, Pak. Ampun do gelut-gelutan nggih, Pak. Alah. Lho joget dhewe kok gelut-gelutan. Biasanya kan dielekke ngono lho. Oh, manggil Pak Slamet. Ya. Oh, alah Pak Slamet. Oh, Mbak Slamet iki sing genter iki to. Berarti Mas aku Oh, sing genter Mbak Slamet iki, Pak. Gowo bolo lek ngene. Yuk. Nggih. Aja lali mawon. Ayo Mas Ucok. Mbah Supari beda karo kaose ya. Piye Lah, to? iya. Anu, Mbah, Nadim mriki, Mbah.
Mriki, Mbak. Radi mriki, anu majeng mriko. Majeng mriko kaosnya aja Majeng diwaca. mriki. Nah, Coba. mriki. Oh, tulisannya sayur segar. Orang kaya aja masih cari duit. Apalagi orang kaya saya. Lah kok malah duitnya dikek-kek ya. Oh, mesake kalih kula. Lah kula dereng lho, Pak. Oh, dereng wancine oke. Cilik ora pate butuh duit to. Mbak Supan iki orang kaya. Kok tuku gizi awakmu bintang tambah dhuwur. Apa gizi apa kowe? Yo gizi tuku obat tinggi no. Aku duwe rekomendasi obat. Apa iki? Obat tinggi. Oh, dadi iso dhuwur kok. Ah, mereknya kok ketika naik ning TikTok. Apa iki? Rondap. Kuwi ya. Cepet dhuwur kuwi. Aku apa suket ngono. Ambok rondap modar. Obat tinggi kasur kae lho. Oh. Nek awakmu sehat ora cokot tinggi. Iya iso dhuwur ning akhirat. Ya ora ngono. Wijane iki ya dhuwur iki cita-citane ya Mas ya. Ya. Kok ta Mas? Iya to. Iya. Ning enakku sengene wae Pak rasa dhuwur-dhuwur aku. Lah ngapa? Aku yang dhuwur ki malah repot. Repote. Alah ora-ora nggo rayan sinden lho. Iki kaya bagus-bagus dhewe lho. Wis nggur Wong ayah. sombong sik. Kamu teko kene mau piye? Respone keluarga kene. Margo masyarakat perusahaanmu piye? Juk teko mudun mobil mau piye? Mbak Tatin wah bintang tamu ya Mbak Tatin. Bintang tamu. Jogja. Iya. Derek. Eka ya bintang tamu. Iya. Aku ngono ana ibu-ibu kaget to. Asu. Masa ya ngono? Ibu-ibu latah kok ya. Kaget kok ya. Kaget kok ya. Yo. Lagi ya? Ya. Aja lali. Ojo lali lho. Gak lali. Ya aku sing nembang cepet ayo. Cekit lagi. Le uncek nembang. Mangga. Ojo lali lho. Yo yo. Ojo lali. Ora. Nembang. Piye? Lek kamu uncek mana aja lali? Ojo lali pawole. Kemono nimas janji-janjimu. Aku kang setya saku. Tak anteni ati Taman matke Mbak Leni karo Mbak Eka iki ya dedeg piadeg iki ya cocok. Gimana seperti adik kakak ya? Wah, ya sepadan. Kaya jambir siniger. Apa kuwi? Apa? Jambe kok jambir iki. Jambe sinigar. Nah, kuwi lho jambir siniger. Nek karo Mbak Leni kaya apa? Kaya apa, kaya apa, Waduh ya coba? jambe sinigar. Ya, piye? Ya kaya nyigar bokong. Nyigor kok nyigor bokong loh. Mbak Leni. Mbak Leni. Aku Eka Dita Purnamasari. Cilokan pula Dita. Ini Dita Leni. Leni, Rapi Dita ya. Leni. Ya. Dita Leni. Diratain. Ya ora nek kene karo kene. Aku nang omah ki celuk aku ki Apa? ono. Apa? Apa? Ono. Ono. Heeh. Terus Kuwi enak kepanjangane. apa wi? Mi ono. Mi ono. Lah. Berarti Dita, Leni, Mi ono. Ora nek aku karo kowe kan Dita Leni. Nek aku karo kowe ditapuki. Iki ana request lagu Memanikmu ya. memanik. Memanik lho, Mbak Leni iki wis mulai nakal Oke, maksudnya. memanekmu. Lah kayak judulnya mbok ganti ning aku pas maca kayak judulnya mbok ganti kayak Ya. Memanikmu ki sing request Pak Damar Sasongko request meneh. Pak Damar. Pak Damar iki request meleh. Nggih WA meleh. Sregep. di TF gen, nggih di TF meleh. Mboten. mboten. Ora apa-apa. Iki akeh sing mirsani Mas Isnawan saka Pentur. Riyen kula nikah ngundang Mas Uncek dados bintang tamu. Oh, alah. Ya wis lali to Mas Uncek ngono. Lali Wis kok. ditentel. Ya. Diaturke memanikmu. Ya, yo langsung ada. kendange miring. Dados. Yo. Kronos Indonesia. Masih bersama Nugroho. Asik.
goyange Mbak Eka mau pada duduh ngono barangnya apa? Lah kirangan niku kok gak Jane duduk. napa ta, Dek? Kok aduduk-aduduke eneng apa? Yo saking penake musike Saking penake. obrolan sak kira Tak kira kelebon apa kok aduduh. Tak kira ki buan nggon kowe buntet kok. tak kira ki bangkekamu kecedhit apa piye Yo ngono. ora nek sing bolong to, nek kelebon apa. Oh, jenenge goyang ki ya gur bokonge tok. Lah kono kok sak awake ngene. Sik seset tok, Mas.